Kudu ngawal-awal. Oh Sing iya. dibentis. Oh iya meh kok mirip kok. Iya gak podo. Hmm. Gak podo. Oh kita war-wari ya nek asine. Enak. Oh, nah aku bentis tok. Yang jero kono padang didono. Cuman aku gak mau koyah ya aku jam. Wah, lah kulo ini udah masuk. Kalau makanya kan jika bukan yang cangkem gitu kok. Ya aku lho. Aku lho. Mengalang gak buru ya aku koyo aku iki aku. Didono betise sing ndi? Dia awal iki padha peka. Ya awal. Oh. Terus di sini di dapat. Ora, nah. Kowe makan apa-apa iki. Aku mental aku iki aku. Kok tambah gotong-gotong di barang ngono. Godhong bentis ora awar-awar tok. Kowe golek molo piye kowe tak tekoni.